Kiburini sekeluarga Pak Hendar, Mbak sinten? Mbak Dilva. Mbak Dilva nggih. Nggih, lan tetanggi-tetangginipun mugi-mugi pikantuk rezeki ingkang kathah barokah, turah-turah ora lokane malah kebak, sehat selalu, panjang umurnya. Saya mengucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Ya. Komplit tulisane. Kari berkate ndang didum, ayo. Jos. Nembang napa Bu Kesi? Ayo. Kula Nggih. badhe ngaturaken tembang napa nggih? Bingung aku ya. Napa? Tak serlok lah bingung. Nembang karyanipun Mbah Sukron Suwondo. Nggih. Kula tampar. Kula tampar siap. Nggih, matur nuwun kalian Mbah Sukron karo Mbah Putri Suci Katiningsih sing sampun kepareng nenggani putra lan mantunipun. Kula nyuwun panjurung-panjunganipun sedaya para lenggah, mugi-mugi bapak kula kalian ibu kula tansah pinaringan sehat, berkah panjang umur. Yo, kula tampar, bawani men komplit. Mati seri angling darama kunjuk dumateng Ibu Setiorini sekeluarga lan ibu kula tercinta Ibu Sri Andreas, matur nuwun sanget panjenengan tasik kemutan kalih kula lan bojo kula Bu lan kanca-kanca sakmenten sampun panjenengan tanggap malih. Mugi-mugi sambung kekadangan niki mboten namung dinten iki tok. Mugi-mugi ing taun ngajeng Burini Bu Sri sekeluarga rezekine tambah kathah, ampun kesupen taun ngajeng wayangan malih nggih Bu. Nggih, amin ya rabbal alamin. Jenengan lak seneng to Pak ditanggapne wayang Bu? Seneng mboten? Sindene ayu-ayu to nggih? Yogane ganteng-ganteng. Dalange ganteng napa mboten? Bojoku kok Pak. Ugi kanca-kanca streaming menika nggih ganteng-ganteng. Ayo nggih. Peniti, sopir ayo. Monggo Bu. Ana crita tingkae ula nano ingkang samya cemburanya jenenge ula tampar wani gonjak garwane sang maha wiku Menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Daryo ingkang saking Laladan Pekalongan ingkang badhe nimbali kula sak kanca bintang tamu Niken Salindri. Ngersake lelagon pepeling. Ya mengko diaturake. Ya Bu. aneng nggih kinagara sasile nyinaga Menang Bu Kesi.